Ayo bali yo sawadya balamu. Lho, bali piye? Jaya Lengkara kon minggat saka Karangkadempel. Gelem bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya. Kena boyong Semar Badranaya waten iso nglangkahi kuwandaning Setyaki Babarawa. Wani harau sing tawedeni apamu. Ora minggat sing arep aku tak tebak dadamu kene marganing patimu. Maju jangkah ana tumenggung bali mung kariaran. Maju margake jajalan Setyaki kene marganing patimu. Maju tumenggung Prawara kene. Mripatmu gadena gobokmu. Sadring Jodipati Raden Werkudara. Lah, edian ketemu bantongane bapamu. Raden Werkudara. Dra. Dra Werkudara rene lho. Apa? Nang masu-masu gedhek cengelmu modar lho. Ndiri tenan apa? Aku iki. Ngapusi Bagong iki. Wong lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik wae arang digedhekke mau. Sapa kowe? Petruk. Jarene Werkudara. Petruk kantong bolong abdine Ndara Pandhawa. Walah dalaming batur kok mapake kridane Temenggung. Kowe sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi jalma tan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekaning pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Lho. Lho perang kok nganggo nyolong barang. Saentuke ngono nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dene aku bangga tak ayoni. Awas ya. Oh iya. Apa mau kapan kowe? Gong. Kenang apa cah iki? Jokot buta. Kowe modar, Gong. Monggo kowe semaya telung dina arep nyaur utangmu karo aku. Kowe pancen sengaja mati mensah to, Le. Wedhus. Modar kok ninggal tanggung jawab kowe. Ya wis aja dunek-unekke, Reng. Sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti. Ha iya, arep dikaya ngapa Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unekke Ratu Sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Nggo ben dumumke nang masjid. Nek Bagong mudar